Yosua berkesan Pancasila Indonesia. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Yu Cange. Nggih, Sugeng Dalu. Limbo. Mbak Elisa. Mas Gade. Nggih, Mbak. Pripun pawartosipun? Pawartosipun mboten wartos-wartos. Kok mboten wartos-wartos? Maksudnya opo sae, opo sae sanget, opo ora pati sanget ngono. Ya, sae sanget. Sae sanget, berarti Sanget. bregas waras. Waras iki. Sehat. Ya. Ah, kuwi sing digoleki. Sehat. Mergo indis ekonomi to. Sing marake kemut-kemut ndas ki kan. Yo jenenge apa ya? Saiki rada angel-angele wong golek duit. Lah nek golek duit seret-seret ki marake ora waras ngono lho. Dadi kan pandongane nomor 1 sehat. Nek wis sehat engko paringi rejeki sing lumintu kabeh ngono. Nah, termasuk warga wonten Bulu Dadi, Seduran, bener ya? Bulu Dadi to? Puluh dadi. Puluh napa puluh? Puluh Dadi, Seturan menika. Anggenipun nganakaken reresik merti-merti dusun menika. Sedaya sing diresik iki anu Mas Kadeng ora mung desa ning atos-atosipun. Hatinya iku lho, hatinya Atos kita apa? atos ki ati. Oh. Oh. Kamu punya atos-atos? Wono. Neng yo dereng. Urung pati. Kalau hati itu kan harus dibersihin atine resik, nggone golek duit ki lumintu rejeki ki teko dhewe sing didongake kuwi ya sedaya sederek-sederek. Nggih, pokoke sehat sedaya panjang yuswa nggih. Paringi putu anak putu ingkang sukses sedaya. Amin. Nggih Bapak, almarhum Bapak ternyata niki wau kula tanglet Bapak RW. Pon wonten mriki pon sedoso kali langkung. Sedoso kali langkung, lebih dari 10 kali. Bapak Pak Seno. Nggih. Ternyata di sini wis ping sedoso luwi. Berarti 11 sopo rolas sopo 13 po selikur mbuh mau. Saking banyaknya. Nah, menika kembali lagi kepada Mas Gading. Doanya ya muga-muga mengajengipun Mas Gading anggenipun dalangi saya ngirim boko. Amin. Ya, saya kondang kalokon. Sampun dipun dukung masyarakat. Wah, ayo masyarakat aja digawe masyarakat padha bahagia. Bahagia anggenipun menyeng guyung Ki Kading Pawukir Sena Saputra nggih. Nggih. Nah, niki kula mboten piyambak lho Mas Kading. Nggih, mboten. Olo-olo kula kalih bapak kula sing bagus dhewe. Ya. Pundi? Kita panggil lah pakai opo serampat. Serampat popo ya buat bapakku ya. Pak kene nyawiji ya Pak. Pak Walu yo. Walah salim barang ora ngerti sindene ayu-ayu.
diteruske. Ngono. Nggih. Kok tak goleki tekan ngendi-ngendi lho, mau jajan ning endi, Pak? Aku ki golek ya awakmu tekan nyelempit lho. Jane lemu jajan kok kesuwen ki ngopo? Jajane tetep padu karo bakul wedang aku. Lah ngopo kok padu? Ini bakul itu mau Jakarta terane rasa basa Jawa. Oh, piye mau? Beli tehnya, Mbak. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Ya ngono. Kaya mau jawab kaya ngono. Ayo wong jenenge. Oh, jenenge iki maksudnya lagi opo ora kok? Oleh takon ra ngono. Piye? Wetengku kok rada lara iki ngopo to? Lah ngopo? Kok lara? Padahal memang lungko lho aku. Longko? Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu. Aku wis ping 7 iki rene. 7 iki? Heeh. Iki berarti sing 7 apa sing 8? Sing ping 6 ki nonton sing pisan bayangan iki maksud aku. Aku pikir mangkat ping 7 Ya nggih. kabeh. Niki acarane apa to, Nduk? Merti dusun. Merti dusun. Oh, merti desa. Meh 17 Agustus. Ya, menyambut, Nggih. menyongsong. Ning mbahku ki rasan-rasan wingi. Rasan-rasan apa, Pak? Akar foto yo mbah rasan-rasan aku ki dek merdeka karo wis merdeka karo urung ki malah kepenak dek urung merdeka. Lah sebab apa? Biyen isih terdas payek saiki wis ora. Dadi mergo payek lho bener. Tak kira mergo lembian penjajahan apa piye? Mbak Mas Mbak Limbu, Mbak Nggih, Sange. kula. Dalam Gene jenengan le 17-an besok tanggal 17 lho. ngene kula Nggih. tanggal 16. Oh. Beda kok. Ya beda-beda no sing 17-ane 17 Lah sing iki gitu, 16 Mbah, masih jenenge beda-beda. 17-an kita tanggal 17 no. Oh iya bener. Nggon aku ki tanggal 17 Agustus sing wingi Nggih. ki ana pokoke restoran ki diboking karo bos. Sapa sing KTP-ne jenenge Agustus kuwi ora mbayar isik dinehi hadiah. Wah, hello. Tenan kebak do mlebu kabeh. Lah adikku ki melu mlebu. Didelok KTP-ne mongko wis mangan. Delok KTP-ne. Jim. Iki jenengmu Dwi Agustus. Lah niku sinten? Iki Bar Juli. Lah nek Bar Juli niku napa? Oh ya Agustus. Ya beda. Prakleru kok. Jenenge Bar Juli ki ra ya Agustus. Wele aku mikir telung keso lho kuwi. Dicatat. Catat terus kesuwen. Catet to, Mas. Anyar soalnya. Itu Bar Juli iki jare apa ora Agustus ya bener. Ki ayo ya bener mangan langsung. Ini jenenge Bar Juli ya berkah. Agustus iso dadi Bar Juli. Nggih. Terus zaman iki zaman kemajuan. Zaman kemajuan, Pak. Beda mbiyen saiki. Canggih saiki. Cilik aku mbiyen nek kok ngene iki jenenge udu listrik. Lah, Anim. oh anim. Terus nek saiki botol. Nek Foto. mbiyen ki gebyas atau gendul. Gendul. Tukang umbah-umbah nek saiki wis laundry. Laundry ya wis keren. Sopir iki saiki wis driver. Keamanan ki security. Security. Sing ngliwet ketel saiki dadi magic chair. Oh ya, magic jar. Beda-beda mbiyen karo saiki beda jenenge. Saiki sing jenenge apa-apa wis beda karo zamane aku isih cilik. Zamanmu cilik mbiyen. Ngene ya, Nduk. Kowe iki arep anakku, anak angkat ki wong tak gemateni. Lah iya to, Pak. Tenan lho Bu, Pak, anak kula niku nek lunga karo kancane do harisan apa ulang tahun mesti mulih ngoleh-olehi kula. Wis Apa-apa? tau nggawa benonot rong plastik gede-gede banget. Sing plastik ireng tak udari gede tak pangan. Dhisik Pak. dhewe iki dhuwur dhewe mie. Kok ana kangkunge. Kok ana cuwilane ronde. Wes saya Iki metode. kok ndase gereh kok balunge pitik kok segane ana sing kuning ana sing putih tak pangan. Ngarep-ngarep ta. Bareng tak takoni salisan, oh Pak, sing plastik ireng ki nggone Bapak. Aduh Pak. Sedene sing plastik putih niku sing kula nggih pakan kirek. Lah yo kesusu kok. Wis tak omongi. Aku yo pedak ngono. niku lek kula nglumpukke sisane wong-wong niku malah enak sesuk ngono weneh aku. Kira-kira enak ora, Mbah? Malah enak banget yo gratis. Ngisor dhewe iki iso gak untu. Kaya parah.
Kuwi tenan lakon ngono ki lakon. Aja guyu tenan iki ngayal. Cilik amu karo cilik aku beda Mas Kiswan. Bapak-bapak ibu-ibu sing sak umure kalih kula. Nggih. Iki wis nglakoni jamane ngrekoso. Rekoso-rekosone. Zaman cilik aku mbiyen, nek cilikane Mas Gading iki umpamane mriyang, ibuke Lenari mesti mie ayam, ayam panggang, apa arep manggis, apa arep jeruk, apa arep pisang, apa arep gule, sate, Lenari. Wah aku mbiyen gledhek nang ngamben. Mbokku ki Lenari, piye le? Dingake lawange men pajak. Apa bantale kurang dhuwur? Apa dibuka gendrenge men isis? Aku ngut. Lah kok mbokku metu ki tak kira ya golek panganan malah bari cengkelak. Apa arep idu? Aku idu ya karepku ora karepku. Wis parah mbokmu biyen ki ngono kuwi. Padha ya mbokku ya kaya ngono. Apa iya? Lah ya mbok, anakku ora urip jaman semono, urung mbok gawe. Ora aku ki. Aku jan anakmu tenan padha duwe mbok kok. Ya anakku. Lho kok iso ora padha nggih, sami boten. Lho. Mulane Ya kowe percaya lho. arep aku elek. Kowe ayu. Mergane tanggaku ki bagus. Maksudnya piye? Aku anak tangga-tangga. Ya anakku. Lah piye? Iki Mas Kiswan sing nyekseni karo Pak Wondo, karo nek Mas Gading ora nyekseni wong isih cilik. Nggih. Karo sing enong, ayo sing enong kae. Lha iku ngijapi iki sing ngeterke ya iki kae iki. Mbokmu ku wis meteng 3 sasi lha iku ngijapi. Dadi wis meteng dhisik. Ning ya tetep anakku. Kok iso wong wis meteng dhisik anakmu? Lah nek metengi pirang sasi? 9 sasi. Isih uman 6 sasi ki ora lumayan. Sing bage ya. Upamane kowe iki dilarke 3 sasi ora men blas tok lu gelundung. Gek 6 sasi ki mongko sedina mak emping 3 lho mbokmu ki. Kepameng Hitungan kowe coba vitamin lengku nandone nggone mbokmu ki kepiye? Aja guyang-guyu. Tenan kowe iki tak gedheke matur nuwun Mbok Cangik. Nggih. Niki nggih pun kuliah wis Nggih, lulus. matur nuwun Anak ya, kula Pak. arep anak dagelan rapati payu ning niki ya wis tak kuliahke. Bapak Nggih. mati tenan nek karo aku. Soale kula niku ya arep piye-piye dagelan nyambut gawe ning PT. PT. Nggih. PT napa? Nun PT napa? Perusahaan UDK 2 PSR. Weh. PT UDK 2 UDK 2 PSR. Oh, apa kuwi unit Niku napa? unit desa apa? Udak pasir. Oh, Tak sen oh jane nang PT. Ya UDK 2 kira udak PSR ki pasir udak pasir. Sing penting ora colong jupuk to Mbok Cangik. Iya. Nggih to. halal. Colong jupuk ki ora becik. Mulane Nggih. anak kula ya arep kepiye wae tetep ya jos. jos. Saiki wis S3. Oh. Apa-apa iso kaya bapakne iki lho. Apa dagelan rapati apa-apa iso. Apa S3? S3. Jenengan nggih S3? Lah aku ke S1 wae urung bayar lho seprene. Ora kok pilek ning urung bayar. Nggih, sembah nuwun derek ndedonga mugi-mugi warga mriki pinaringan bagas waras. Amin. Guyub rukun kalih sing sambe kala sepiro beda. Jumbuh yang jinayuh sembodo yang dan sedia rayu kang kastu basuki kang kasti kecandak sing duyak gagah kang cinangka. Ambekan Pak. Karepku karep omongne wis entek anune ya. Saking dawane. Heeh. Gur biasa. Dawane. Gur biasa. Sore iku lho. Nggih niki wae wonten pamundutan lho Pak, Apa? saking tetangga desa Maguwoharjo nyuwun caping gunung mengke Walah. diaturake pokoke julat-juli Mbah Waluyo ngono. Aja gawe-gawe kowe iki. Tenan iki lho ana titipan 100. Lah anak ngono percaya aku. Halus ngono kuwi Bapak. Nggih. Bapak Ibu nun sewu menika namung atur wuninga kemawon menika namung contoh. Mbok beli ngersakaken. Ini ngersakaken lelagon menapa kemawon mangke badhe pun sendikani dengan catatan kanca-kanca saged ngaturaken. Awit menapa ngemuti lelagon gegendingan per detik wonten ingkang enggal. Ngantos jumlah lagu menawi mboten klentu sak menika sampun wonten 2 yuta 773.000. Oke. Nggih, weh. Ya niku enten amplop napa Enten nggih. amplop. Nggih. Bapak Wijira Harjo RT 05 request lagu Pepiling yang nyanyi Mbak Elisa. Ah, nggih. Terus ini niki
Iya. Nah, saisine diduduke dadi menane. Bapak ki lho, Asli. ngono-ngono Nggih, kuwi asli. kok. Heeh. Ketok. Kepada yang terhormat Mas Gading Bawugir SS. Mas kula badhe nyuwun gending caping gunung Jula Juli ingkang nyekar Mbak Elisa. Dua pepeling wis. Pepeling karo jula-juli sing nembak kowe. Jula-juli ya bapak kok. Nggih. Mesti. Enten terus ya mboten? Enten iki. Napa? Kudu ana tekeke ra. Gending menika kula. Ku. Tulisane munggah medun. Mlaku dhewe Mbah tulisane. Tapi kelawasane putih. Lho. Wah nek duwite iki dikatoke wae. Monggo. Ayo sik. Iya bener dikatutke. Iso sih ya, Tito. Nggih, Bapak Ibu, menika ingkang mundhut lelagon sampun wonten artanipun 200.000 rupiah. Alhamdulillah. Ra Ning sing gawe-gawe lho, tekan Pak. kene agi 200 berarti sik ndutang 200. Guyon-guyon. Akeh Nggih. ketono. Piye le bocah iso apa ora? Aku mbiyen di sekolah ming diajari nulis ora diajari maca. Nyogek kowe wae. Tak tenan. Mas Gading kula badhe nyuwun gending. Caping gunung jula-juli tepele. Gendenge menika kula kintunaken sedaya warga Bulu Dadi. Mugi-mugi sasampunipun adicara bersih dusun. Adicara. Adi Kuwi coro ki nek Aja adicara. kuwi bahaya lho. coro. Adicara ki nek nguyuhi lambe iso. Oh, sono itu gede banget. Iyo adicara. Kuwi lho meng coro lho kuwi. Iso mlentu. Cara. Oh, coro iso marake mlentung kok. Mboten Mbak Limbuk pancen Dalem. oh kalih O niku bundere padha. Nggih. Nggih, wong ngen kula niku bengkel karo bengkel ki padha soalnya wis ora dicorek saiki nggih. Warganipun mugi-mugi tansah guyub rukun, ayem tentrem, saha pinaringan rejeki ingkang halal lan barokah saking kula Ket RT. Ket RT 05 Ketua RT. Ketua RT to. ini. Ketua RT 05 RW 9202 dari Suparmo. Wah, Pak Suparmo, Pak Ketua RT nggih. Ye, Pak Suparmo. Pengumuman tahun 2027 RT sudah tidak pakai lagi, nanti RT akan diganti namanya Kepala Daerah Tingkat 7. Melok meneh kok ora Bukan asem tingkat brono. Ini Gubernur tingkat 1, Nggih, terus Bupati tingkat 2, Dua. Penewu tingkat 3, terus Lurah tingkat 4, Dukuh 5, RW 6, RT. 7. Nah, sambutan kepala daerah tingkat 7 RT saya maju kok. Nah, Gleleng ya. Oh iya, Mbak ya. iya, urutane ngono kuwi nggih. Ya disentikane alon-alon. Alon-alon sik pundi riyen Mas Gading kula Sik pundi nderek riyen? pepeling apa caping gunung Aja dulu. pepeling apa caping gunung dulu? Caping Gunung Rien. Oh, Ya. pepelinge mangke engko nek caping gunung, engko nek pepelinge kurukan caping gunung ndak ora eling meneh. Nah, Nggih, nggih. Pak. Nggih. Anu dandan kandang itu. Saben bengi. Nah, iku ya ora. Boleh munggah meli kok kaya pitik bar dibelah. Mbok sing apik. Pak. Aja dolanan wong grang. Iya. Ngono lho Pak Jan. Men iso plek jleng ngono piye bareng. Hah? Iya. Ngerti aku gayane. Iya. Kita nono iki. Kompak ora. Iso kompak ora. Iki le kompak ora mergo latihan. Napa? Mergo ditanggap. Ora.
sing bayar ta. Aja dolanan wong gerang direwangi petrakilan. Iki nek putuku ngerti le grenengan piye? Mbahku abot-abole golek dublak putu ngono kok. Kembang loro piye kuwi angel. kembang loro wetan. Pas kepenak ora sah nyekengke. Kok watake klambi. Guna Kipe Pak? Kipe Pak? Apa, Mbah? Keseran. Apa Pak? Kenapa pupu lho? Oh iya. Tuh. Pacitan Sari Kok kena turuk. Kok ngono kita, Mbah? Nyuwara to. Nyuwara turuk. Aku gembal celurut semaput. Wah, mulane kok. Apa kacamatane piye? Kacamatane kenapa, Pak? Ora tak copot kacamataku lampune iso cilik-cilik men. Wah nganggo ngene iso. Wah. Lah iki ono wit kabel nang kene iki piye iki? Oh, wis kabel jono wit kabel. Tadi gede. Oh, sagak tenda. Kaya wit kabel. Lah iki anu lho jaman Ndok kene, kok aku dadi apa? Oh kuwi. Ki Elisa apa sapa iki? Oh iya Elisa. Brose gede banget. Wis tau tak nggo lho mbok cangek iki. Napa? Wanyaran. Nggih. Iku rak kacamata pembesar. Nggih. Turu karo bojoku iki kelakepan aku mlayu buang. Lah sebabe napa? Lah kaya arep duntal boyo kae aku. Wek bojoku ki ora percaya to. Mosok kuwi mulai apa-apa iso gedhe kandhane kok aku. Aku mlebu ning kamar mandi nganggo iki lungguh ndungkluk ngono. Gumun aku. Lah napa? Ember karo ciduk ki padha gedene. Ah, udu. Ora mungkin. Udu. Wek bojoku, apa iya Pak? Nyo, nggonen ora percaya. Bengi-bengi turu karo aku mlayu bojoku. Ngono ngono. Padahal apa, Mbah? Padahal tanganku tak tekuk ini. Alah. Ora. Wis ora panas wis uyup. Senengane kok nugel panas. Ndi bocah iki, Mo? Ayo. Kene. Panas udan. Parian mboten, bacot. Kok Parian. ora iki yo? Parian. Jatah dhewe-dhewe yo, Mas Kadeng yo. Engko tekeke jajan tekeke. Ora apa-apa. Ngene bae apik iki. Yo parian ki ra iso disekke nggon julat-juli to. Oh iya. Mesake iki ambedina kok nyaket-nyaket lho do kene ora.
catutan ora. Dene penganteng-anteng nyakek-nyakek. Panas udan. Panas udan Udan panas. aling-aling Jabeng. Kowe sing duwe. guna Wes. Pripun? Nggih mboten napa-napa. Nggih. Ora ketang. Pira to mau tindih 100? 100. Saiki mau yo dhewe ana pira mor? 400 kurang 200 to? 200 dadi jiro lu dadine 300 berarti 6 larik. Diitung ora. Wis larik ki selawe. Iya surip numpak motor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor. Dadi wong urip ojo seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulur. Wis aja kok semangat banget to kowe, Teng. Nih, mrengis ndungkluk. Mboten sah didawa-dawa. Sing baku niku napa nggih? Pinaringan kali sampai kala seping rupit. Sibu ingkang kinayu sembet ingkang den sedia. Kok melu aku ning mburi, Teng. Kekek. Mangan apem karo jadah ketimbang mendem ayo ngibadah. Apik, Pak. Parang matur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu menika. Dulur monggo sareng sami ndedonga. Mugi tansah pinaringan kalih sampe kala. Niki jenenge lak wayangan sing sepisan kena kanggo hiburan. Ping pindho nguri-nguri kabutayan. Wayangan nganggo tuntunan tatanan. Nuwun sewu para ibu, mongko lenggah niki lah dalu-dalu. Sing penting ayo lah padha bersatu. Yen kepengin kampunge ninggal cepet mati. Abot pancen dadi Pak Kyai. Esok awan sore mulang ngaji. Maca sikir kuat foto Pak sewengi. Monggo karo isih mikir kepiye santri. Nuwun sewu Bapak Lurah. Lengarake rakyat lurus dan terarah. Karo masyarakat mesti ramah tamah. Lurah kene desane Gemaripan. Iki ngono lak PKK. Setya bekti marang keluarga. Sago kerja apa saja demi bahagia keluarga. Nuwun sewu para bapak guru. Nale nyambut gawe biyen Senin nganti Setu. Ngendikane becik ora saru-saru. Guru kena dikuku uga dikir. Niki seneng wiyaga. Sopan santun mesti dijaga. Dhisik anggone teko elingi sing digelar budaya Jawa. Ijen ora apa-apa
ora kena serik karo kanca supaya atine ora dadi lor. Ela, dalang Pak dalang. Iki ngono jenenge dalang. Lenggahe mesti nenggon padang sing diadep kelir karo wayang. Yakin iki sesuk mesti dadi dalang kondang. Amin. Dagelan. Nuwun sewu para pamirsa. Monggo dulur swara suka-suka nanging monggo akan liwat foto supados ayam tentrem kabeh keluar. Amin. Nuwun sewu Pak Guru ora susah nganggo nesu karo murid kudu iso ditiru sebab guru iku sumber ilmu. Nuwun sewu Bapak RT kudu manut apa dawuhe bukuwe kudu iso nentremke lingkungane mongko RT rong karuan pira bayarane cekap semanten atur kula sebat wektale niki pun dalu jam 11 nek kesuwen tak ora prayoga menawi lepat saestu kula nyuwun. Lho iki wis ketunjuk kabeh ning sing urung ketunjuk. Apa? Iki ibu-ibu, mongko panitia iki ibu-ibu sing kuning jilbabe biru. Iki gawekno siji Pak iso ora? Kayak biru to jilbab. Heeh. Kayak ibu ngagem jilbab rada biru. Ijo apa ya? Tuh sekali. Iyayine mesem guyang-guyu. Karo garwa ora tahu mesti nesu. Keluargane ayam tentrem pinanggih rahayu. Ya pinter ya Bapak iki. Wah iki Elok. 17an iki nek nggon aku. Kono lomba poli. Lomba wali. Poli PKK. Oli PKK. Wane nggon aku kuwi PKK-ne bobotane sing 180 kilo. Wane sing 150 kilo, paling sithik 120 kilo. Lah lapangane poli rak nang ngandung omahku. Iya. Aku rak ngrungokke to. Bluk bluk bluk. Bluk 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 aku iki bali siji kok suarane telu yo. Lah aku nyedak. Lah tanggoku sing jenenge landep. Lemu banget Sapa, Mbah? landep. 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 Nyemes. Ora kena bluk bluk aku. Oh kuwi to aku. Oh kuwi iki apa, Mbah? Sepatu niki jeplak. Oh kuwi to. Tuh. Nah terus gandeng PKK iki ya do tanggung jawab karo keluarga. Bar do latihan poli iki Pak De ngapa? Ngapa ndep? Jaluk janganane di kae, upaya kae kan aku duwe wit kates. Oh iya. Nyugut ning mburi aku lungguh ning ngarepan suarane bluk bluk. Bluk bluk. Kancane dingengei aku. Lah dereng angsae Pak De. Lah aku sing blak-bluk ya apa? Kurang anggar ngono bluk bluk. Angger nyengket ora kono kuwi bluk-bluk. Sepatune iki rak ngono. Nyengket apa sepatu? Lah. Ya, anu mbok cek kowe percaya ora mbok cenge? Percaya ora? Ora Pati. Oh, berarti tau ngerti, ora percaya. Nadian bluk-bluk. Kok bluk-bluk. Nadian. Nadian wadon sarto Zaman
nggon dangdut aku meh njaluk tulung sinden oleh ra, Pak? Oleh jaluk tulung. Cara meduronan. Oke. Ah, Mbak Anting Oke. lambang sih. Oh iya, weh banting iki tumben ya. Ayo Ting, Nih. maju Ting. Maju Ting, kene kayak kene. Weh. Wis akeh kangen iki cara meduronanmu. Heeh. Kok aku digetaki to? Kowe melu voli. Iki cara Sudah. madurane. Ayo, kene nduk kayu salaman lu Mbah. Ya suwe ra kepenuk, anu kepethuk. Kok kepenuk ta? Mbak Elisa gimana kabarnya? Baik. Tambah cantik, tambah tuwek. Ayo ora apa-apa, sing penting isih urip. Timbane entam kayak mati. Mangga. Mengko sing bagian dangdute nganggo meduronan ya. Heeh, meduronan ya. Siap. Karo nonton sapi nek iso. Sekar bisa nyebelang gunung esa kekiraja dini orang doni pada Suarane. banter tenan sepite nek cara Heeh. motor wis 200 doso. Ngono kuwi pengendangnya apa ndak ngerti nek wong sepuh to nang kene. Masalahnya tandha nangine akeh. Disesuaikan. Ojo. Beli gua. Sekar bisa nabas gunung desa dadi Coba iki mau cakepane piye? Di anu, cakepane iki basa Madurane kepiye coba mbok cetokke. Iki saya tidak tahu benernya apa ora ya, Pak De ya. Karena aku kan wong Jogja saiki. Oh, ngono. Kan aku Lah biyen piye? biyen wong alas kono. Wong alas. Heeh. Dadi dia metune saka alas. Heeh. Ora apa-apa, sing penting saiki iki iso. Ya. Coba. Cakepane ki jaman berjuang bulek kengan putra laki bilen romate mon sanento bedeke dimah Bedeke apa? Bedek iki. Bedeke di mah. Mbuh. wis pokoke ngono kuwi pokoke intine artine koyo caping gunung asli kuwi ditranslate ke dalam bentuk Madura. Anak lang saiki nang endi ngono wae lah. Oh iya. Ngoten niku Pak De, Mbak Elisa. Ya. Sudah? Ya, apik, Ting. Apik Pak De? Sae lah. Iya. Nggih. Nggih sampun nggih
nggih Iya, Pak De terima Mbak kasih, Elisa. Mas Gading. Sama-sama. Mas Gading niki wau Mbak Lintang Mbak Intan pun sampai Kok beda kabeh to? anu maaf kleru wong tuwa ki cok ilate kaku. Nggih. Dadi iki mau wis sampai Gunung Cara Madura ya wis, Cara Malaysia wis, Jawa wis. Pamundutan ya wis. Wis, pepelen durung. Kula mengarep takon siji. Pripun? Kok nek iso jawab, aku trimo tombok bayarku ki sampean plek ora apa-apa, anggere iso jawab. Kowe Tenan iso. ora? Kowe ya iso. Ya. Kuwi aku ya kabeh jawab. Penonton nggih saged jawab. Kewan apa sing sikile siji? Kewan sikile siji. Kewan sikile siji. Apa? Apa ya? Kewan apa? Ayo. Rah, mone ya loro. Manuk blekok. Ayo, apa? Apa ora mone ya loro. Ayo. Betul. Apa? Apa? Ungkrung. Apa? Apa? Paluya. Kewan apa? Anek Ular. sing nang kae pancen sikile siji kewan. Apa? Kewan apa? Aku kita kon kewan apa sing sikile siji? Apa? Apa? Pitik. Sikile siji. Ngerti ora? Ngerti ora? Nek ora Bek ngomong. Ngerti ora? Ora. Ora. Kowe ngerti ora? Kowe ngerti ora? Coro lagi engkleng. Ora. Kowe ngerti ora? Ora. Lah ora ngerti terane tuasno takon aku. Apa? Oh lah. Lah aku ya ora ngerti mulane takon aku. Oh, oh ya. Kok tiwas cintane. Kejaba aku ki bedheki lah ora murah takon to lah nek ora ngerti kok ya aku ya ora ngerti nek do ngerti aku arep melu weruh aku ngono. Tiwas ning ngenteni ora. Cemelane kok do ngrungokke aku tak takon. Wah aku ora bedheki ning aku tak takon. Nah, saiki tukang apa sing nggawa pacul? Tukang apa sing nggawa pacul? Tukang sing nggawa pacul. Sing sok nggawa pacul tukang apa? Apa petani, Pak Tani. Tukang apa? Tukang Kowe ya keneng, kowe keneng aja. Apa? tukang bangunan. Tukang apa? Wong nagih hutang. Ora. Macul apa? Tukang ngerti ra? Ora. Tukang cukur. Tukang cukur ya kok cukur. Kok nggo pacul. Kok nggawa pacul? Lah Kok tukang syukur. Lah kur nggawa mosok ora oleh ngomong. Lah bareng nggo linggis arep nggawa bom oleh wae kur nggawa. Ngerti ku pacul arep nggo nyukur. Lah apa neng yo gendeng apa nyukur nganggo pacul. Kur nggawa, aku ora takon kok. Tukang mikire tiwas mempeng ora. Kene do bingung. Lah ya. Udah gelem arek emosi. Ya cukur mikire nggo gunting. Nggo pacul. Lah ya nggawa ya keneng nggo linggis keneng lah kur nggawa mosok ora oleh. Lah ya. Nggo duit yo oleh kok apa meneh nggo pacul. Tukang syukur kae nggih Mbak Cange. Terus ajeng takon apa jenengan? Enggak ten buri kelir go, Mbah. Napa? Ten buri kelir go. Ngopo? Bedak-bedakan meleh. Rawani aku nek arep bali. Tak arep macul. Oh, boten. Ya.